dan seterusnya. Makanya tiang untuk memahami ilmu agama, untuk memahami ilmu Al-Quran, itu dibutuhkan ilmu yang banyak sekali. Di antaranya yang pertama harus paham ilmu nahu dan sorof. Bukan cuma ilmu nahu dan sorof, di antaranya harus paham sejarah, asbabun nuzul, di antaranya harus paham ilmu nasikh, ilmu mansuh, oh, ilmu bahasa, dan seterusnya dan seterusnya, banyak para rawuh. Makanya tiang kok mboten paham ilmu agama, nafsir ke Quran sak penak udele, itu enggak boleh. Sebab Kanjeng Nabi ngendika, "Man qala fil Quran bi ghairi ilmin falyatabawwa maq'adahu minan nar." Siapa yang mengartikan Al-Quran, menafsiri Al-Quran, mengatakan sesuatu tentang Al-Quran tanpa disertai ilmu yang cukup, maka falyatabawwa maq'adahu minan nar, maka hendaknya lebih enak duduk-duduk dengan kepenak, sedangkan tempat duduknya dari api neraka. Ini adalah sindiran. Niki kula maturi kecepatan apa mboten nih? Mboten nggih. Supados jenengan niku paham. Kala-kala ngaji sing rada jero ngaten nggih. Ngaten. Nyuwun sewu nggih, Yai, sekedhik. Quran harus paham ilmu nasikh, ilmu sejarah. Mboten saged orang mengartikan Quran sak karepe dhewe, mboten paham karepe, mboten paham sejarah. Di antaranya ilmu nasikh, ilmu mansuh. Contohnya setunggal, Bapak, ilmu nasikh. Ilmu kayu arat ini turun, kemudian turun berikutnya berarti dimansuh, ada yang nasikh kemudian dimansuh, maka ayat itu enggak berlaku lagi. Niku wonten. Di antaranya nopo? Ayat tentang minuman keras. Minuman keras niku di antaranya apa? Nek jaman riyin niku namine nopo teng Quran? Eh? Istilahnya nopo? Nah, istilahnya nopo nek minuman yang memabukkan teng Quran? Khomer. Ceritanya ngaten, para rawuh, agama Islam itu turun secara perlahan-lahan. Hukum juga secara perlahan-lahan, pelan-pelan. Jadi agama Islam itu datangnya dengan pelan-pelan. Quran turunnya juga dengan pelan-pelan. Di antaranya nopo? Zaman riyin, zaman Kanjeng nembe diangkat dadi nabi, khamr niku dereng haram. Dereng haram, para rawuh. Sebab orang Arab itu nek dulu itu nek mengadakan pesta pernikahan itu mengundang tamu-tamu, suguhane khomer. Kados tiyang Wonokromo nek duwe gawe suguhane kopi kalih teh. Otomatis nek bakdo minum biasanya rada mabuk sithik-sithik. Wong khomer nggih. Khomer. Akhiripun napa, para rawuh, suatu hari Umar bin Khattab mendatangi undangan tetangganya, di situ disuguhi minuman khomer. Bakdo minum, dilalah ada panggilan sholat. Umar bin Khattab bakdo minum kemudian ngimami sholat. Mergo ngimami kanthi kawontenan mabuk, akhirnya lapate mboten genah genah, gerakane tidak sesuai. Wong karo mabuk wong gloyar-gloyar ngaten niku. Bacaane kadang seorang genah-genah, bar maca ngene miring tekan ngendi, miring tekan ngendi. Akhirnya kemudian turunlah ayat wala taqrabus sholata wa antum sukara. Janganlah engkau mendekati sholat atau janganlah engkau melakukan sholat sedangkan engkau dalam keadaan sukara, mabuk. Turunlah ayat itu, janganlah engkau melakukan sholat atau wala taqrabu lan ojo podo ndekati ira kabeh. Artinya janganlah engkau melakukan as-sholata ing sholat wa antum hale utawi sira kabeh iku sukara, iku podo mabuk. Ada peringatan kayak gitu sehingga orang itu nek mau mendekati waktu sholat mboten badhe minum. Nek sholatnya masih jauh dia minum. Dereng haram niku ngaten. Ceritane ngaten. Jadi dereng dilarang, neng mulai berkurang. Wah, sholat isih 5 jam meneh, ngombe ora apa-apa. Wah, niku. Jam meneh salat, wah, minum wae lah. Akhirnya turunlah, kemudian dirasa-rasakno rata-rata bar ngombe khamr kok akibatnya ora genah-genah. Bar ngombe khamr lali bacaan salate, ora eling. Gerakan salate keliru kabeh. Bar minum khamr malah gelut karo koncone. Bar minum khamr lah kok malah misuh-misuhi wong lewat. Bar minum khamr kok mendelik awane nantang gelut wong. Bar minum khamr kok malah nggodho bojone tanggane. Masalah-masalah ini semakin banyak, para rawuh. Sehingga sahabat-sahabat itu pada bertanya maring Kanjeng Nabi, podo takon. Takone pripun? Dijelaskan dalam Al-Qur'an, yas'alunaka anil khamri wal maisir. Qul fihima itsmun kabiru wa manafi'u linnas wa itsmuhuma akbaru min naf'ihima. Niku artosipun apa? Wayas'aluna, lan sahabat-sahabat ki lho, wayas'aluna, lan padha takon ka ing sira, wayas'alunaka anil khamri, sangka khamr, wal maisir, lan totoan. Totoan ngertos nggih? Totoan. Nah, wong-wong ki padha takon marang sliramu Muhammad tentang minuman khamr. Akhirnya qul, katakanlah, fihima, ing dalem khamr lan totoan, itsmun kabiru, ana dosa gedhe. Nah, wa manafi'u linnas, lan ana pira-pira manfaate kanggo menungso. Tapi wa itsmuhuma akbaru min naf'ihima. Tetapi dosanya itu lebih tes. Nah. Tes 1 2 3. Ana manfaate tiang minum khamr niku wonten manfaate, ning dosane luwih gedhe. Nun sewu. Niki, Pak Kiai. Kopi napa? Niki ngajine kejeron apa mboten niki? Mboten nggih. Heeh. Kersane paham sejarah niku nggih termasuk bagian ilmu Al-Qur'an. Wong-wong padha takon sliramu umat Muhammad babakan khamr, babakan minuman sing memabukkan, wal maisir, lan totoan. Katakanlah, di dalam keduanya itu adalah ada dosa besar dan ada manfaatnya kanggo menungso, ning dosane luwih gede daripada manfaate. Napa minuman khamr niku wonten manfaate? Wonten, Bapak. Wonten. Di antarane minuman sing memabukkan, napa wonten manfaatipun? Ada. Yang pertama di antaranya ada nilai ekonomi. Ada nilai ekonomi. Wong mboten gadah duit dodolan khamr, minuman keras. Kenapa orang itu padha dodolan minuman keras? Sebab ana manfaate, iso entuk bathi. Negara kita itu pernah didemo oleh LSM, oleh masyarakat, terutama adalah masyarakat Islam. Karena pernah dulu itu kayaknya ada perda yang begitu memberi ruang untuk melegalkan minuman keras. Sebab pajeke ageng, berarti ada nilai ekonomi. Neng ada nilai ekonomi, tetapi kehancuran ekonomi lebih besar. Wonten tiyang boten gadah duit, dodolan ki nggawe toko, ning kono dodolan minuman keras. Adol sak botol bathi 10.000. Ndilalah sing ngombe kepengin ngombe banget, utang. Utang ora disaur-saur, ngomel-ngomel, bathi 10.000. Akhirnya sing mabuk ngamuk, tokone diobong, bathi 10.000, kelangan 10 juta. Saged napa mboten? Saged napa mboten? Bathine sithik ning rugine gedhe. Makane wa manafi'u, ana manfaate sebenarnya. Ingkang kaping kalih, manfaate minuman yang memabukkan. Ingkang sepindah bikin seneng. Makanya nek wong kathah masalah, rata-rata minuman ngaten niku tujuannya apa? Supaya seneng. Seneng. Ning senenge cuma sekedhik, susahe luwih kathah. Lah, kok susahe luwih kathah piye? Seneng sedelok. Tetapi bahaya minuman khamr itu bikin susah. Rusaknya ginjal, serangan jantung, rusaknya organ-organ tubuh. Kula niku gadah rencang. Riyen niku nalika isih enom teng OJK niku senengane mabuk-mabukan. Akhirnya nopo? Akhirnya divonis dokter, rumah tangga 25 tahun nggak punya keturunan, divonis dokter itu gara-gara dulu kamu waktu muda itu jadi pemabuk sehingga sel telurmu itu mengalami apa? Kematian, kerusakan yang sudah tidak bisa disembuhkan lagi. Berarti senenge namung sedelok, susahnya lebih panjang. Makanya itu diterangkan dalam Al-Qur'an wa manafi'u linnas, ana manfaate, ning rekosone, bahayane, susah luwih kathah daripada manfaatnya. Oh, niku Quran. Berarti ayat yang pertama tadi yang belum begitu dilarang, pelan-pelan larangannya semakin tegas. Pemberitahuannya semakin keras. Sejak itu orang itu semakin sedikit minum khamr, minuman sesuatu yang memabukkan. Akhirnya masih ada.